Assalamualaikum bolo BBG alias bolo-bolo kebut. Ki ceritane mau pas memburi yo ning pawon ning dapur nemu regulator bekas ki bolo. Ki wis tak bolongi sih ki. Regulator bekas ki apa arep tak manfaatke tinggu gawe kuwi bolo. Apa tinggu gawe apa lah namanya stasioner ceritane kula. Ya, soalnya sing wingi nganggo pompa bensin kurang efektif guys sik kena tekanan gas tok wis metu gas dadi urung sempet kena vakum dheweke wis urung divakum wis metu gas dadi yo ora iso cejreng ngono ceritane kula. Makane iki arep tak gawe nggo alat ya daripada ngledak ra kanggo iki. Timbang ditirongso ya mending dimanfaatno ya dimanfaatke. Oke, iki engko tak gawe apa ya nek ngomong jare kental-kentul sih mbuh melu-melu bae lah sing penting fungsionale ngono kuwi. Dadi cara gawene iki ana sebenarnya ana tutupe bolo. Dadi tutupe sembuh ilang nanti iki. Iki juga nemu yo wis ilang ngene iki. Dadi tak lubangi kene ne. Ki sempet tak buka sih mau tak lubangi tak cek dalamane ketoke isi apik kuwine apa. Kita buka ya carane dibuntir ngene ya. Angel men. Jadi apa? Dimanfaatke apa sih arene iki? Dalamane iki karet vakum iki dimanfaatke nggo nggo apa ya? Tinggo vakume mesin ngono kuwi. Jadi pas iki kena vakum dheweke metu gase ngono kuwi. Cuma iki kan nek standar ngene iki posisine buka terus iki bolo. Jadi kena gas ngono iki langsung buka. Makanya iki dirubah nggo ya. Iki carane priye nggo garap bareng-bareng wis ya. Iki tapi bagian iki kudu dicopot sik bolo. Nah, iki bagiane nggon iki pelore dilepas sik. Iki carane ngene iki nganggo baut iki bolo. Nah, nggo cilik iki pokoke mlebu rene lah. Nah, iki ditret ngene bolo. Nah, ditretke nek wis ikut tang tarik tangi ngene. Iya, ngene bolo. Iki lepas yo. Nah, nek iki lepas ana pelore bolo. Nah, pelore iki buang ora kanggo. Yes, buang ngene. Terus mau nanti iki buang wis ora kanggo iki sedepe. Apa arane? Ya sekat ngono kuwi. Terus si apa? Tutup iki. Nah, iki makane tak bolong iki kanggo iki bolo. Mau gawene ngene iki. Iki oh ya tiru-tiru ning YouTube e bolo, tiru-tiru sing do gawe ngene iki ngono kuwi. Iki diwehi karet iki. Diwehi karet dilebokne rono. Ono baut to. Nah, fokusine ono baut kuwi iki karet dilebok kene. Wis tiru-tiru ning YouTube bae. Nah, kuwi. Nah, nek wis masuk diwehi lem. Iki nek do ngarani lem Korea, padahal mbuh sing gawe itu Korea iki coke Tegal mbuh. Sembuh, penting dilem bolo. Kuwi. Nah, kok leme ono apa niki? Nah, kita tes keperene bolo. Ya tiru-tiru liyane wis ngono iki. Nah, tetes wis mending akeh kuwi. Ben ngatel. Terus nek wis iki dipasangi baut bolo. Nganggo baut 10 nek ngarani iki padahal ya diameter iki baut 8. Wis sembuh lah. Pasang kene bolo. Aduh, kok wis kadung garing yo. Jebule yo. Alot bolo. Wis kadung garing alot jebule. Wah, ning YouTube kok gampang yo. Aku masang alot ngene iki. Wah, jen udah pusing ya aku. Udah pusing po bolo. Kesuwen masange ketok iki aku. Ya wis tetesi meneh wis. Tetesi meneh bolo. Oh. Suwen sik aku masange. Nah, tetesi meneh.
Kita keletkan. Aduh lah kok walau teser cici yo iki jebule. Nek ndelok-ndelok ning YouTube kayak kok tuh gampang-gampang tampil ketok penak. Oh dadi tapi bolo. Ini YouTube kae ora ngapusi berarti. Mung akune sing ora kuwe sing isih pemula ora pro. Nah iki kok ngene hasilnya. Ngenteni garing bolo. Nek garing iki dilebok kene diwalik tapi yo. Nah iki tutup iki kok urung diratake. Ratake sik bolo. Iki diratake ngene. Nah, amatiran. Soalnya dulu bolo. Dadi dongenge lirih-lirih bae yo. Aja seru-seru tanggane ditangi ngono. Kok iki bolo. Nah iki dipasang kene bolo. Nah, diwalik ceritane kuwi soalnya apa pire iki wis pas ngene nah. Nih, pire pas. Di fokusnya. Lek fokusnya nang dilek nah iki kan pas nang ngene. Jadi pasang kayak meneh. Itu tujuannya apa? Tujuannya ben narik kuine. Ben narik karet vakum sing ning jerone. Dadi narik koking kone. Kayak pire nang kene kone. Nah, dhuwur iki dibaut. Pasangi iki. Wis tak golek tutup iki. Nah, dadi engko ngepir kok ngene. Cuma iki pire kedawan. Jadi dipotong jare kudu dipotong sakmene. Sembuh kok. Jejal sik iki dipasang sik wae. Nah, pasang sik ngene kula. Kok video dawa ya iku video real iki kula. Karepmu ngono jare sing do komen wis ben sing nyatane wong dlemeng sing delok yo melu dlemeng. Salah sing delok aja. Ya salah sing gawe konten ya sing delok iki wis karepmu. Iki ya dikencengke. Wis sakmene bae kula. Nah, nek wis iki dipasang, diro-iro ki engko sempat diketok sepiro kuwi. Ketok sakmene bae apa ya? Sepiro kula ngetoke. Kira-kira aku bingung sih. Ketok sakmene bae yo. Wis ketok wis. Para videone men semeter para dawane. Sisan ngarane yo tutorial ngawak. Ngetoknya gopo iki, cokot bae. Nggo iki wis. Urung gelem tukel. Urung mangan sing motong iki. Kalau tepu. Itu nukelnya gue apa sih? Itu gampang-gampang ya pernah. Ditiru angel. Tutulan. Nah. Angel yo. Jebule angel bolo. Nah, di sini bekas ketuane. Lagi yen kan. Nah. Wah, tangku budul ora kalap iki. Dadi nganggo tang pemotong ditanggu ya. Wis onone wis kareng nyatane onone. Oke, sintene iki dipotong guys ya. Yo, angel kok wis. Luru tang potong angel ya men. Ketok ngene wae. Ketok angel-angel ketok kanggo tangan ngene guys. Kareng nyatane barang angel. Ketok nah iki. Nah, tukel ra kula. Motong pira tok iso wen-wen. Jan. Wis. Nah, koyo ngene kula. Nah, iki kok iki dipasangke ning ngene kula. Nah, modar pira kecendekan motonge. Syukurin ta kowe. Nah. Dadi atul-atul ngene iki. Nah, sing dimaksud ngene. Ya dadi atul-atul ngene iki. Wis cendekan ora wis lah kecendekan kok nyatane. Ngene iki. Tinggal kok apa kuwi sepiro ya. Kok pendek effort ini ya. Wis kena go alat wis ki. Nek kurang apa dawa yo tarik bolo. Tarik iki pirit tarik ngene. Wah.
Nah, tuh apa ngene. Nah, kok piye? Iki juga pas gini-gini iki. Oh, pas. Ya ora ono wadahane. Dadi kok iki. Wis kok ngene kok aku. Dadi atul-atul iki. Nah, lato-lato jare. Buh, fungsional apa ora engko dites yo. Iki dadi engko tinggal leboni selang saka kene. Leboni selang sembarang. Popak digaweke nganggo iki kena ning ngene. Didret boleh. Terus kene juga selang popak digaweke dret yo ngene kena. Tinggal slup-slup bae ya. Oke, mungkin yo cukup ya. Cukup sakmene sik engko review berikutnya dipasang neng motore polo di motor neng mobile yo. Yo cacaan go gawe stasioner. Jadi iki jalur stasioner engko jalur bahasanya jalur idle ya, jalur idle. Oke. Cukup sekian, matur nuwun. Nginceng-nginceng mulai. Oke. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.